Mripate bureng kencing manis. Assalamualaikum. Langsung tarik banyu panas wis. Duduk minyak panas. Mulai riyen niku wanci dereng kadar kula niku pun pun sakit niki sing setunggal. Sing ndi sing loro? Sing loro sing ndi? Kabeh to ya. Sapa jenenge? Asmina. Merem. Bismillahirrahmanirrahim. Meripat sing raweng sing katarak ilang. Sing loro mripate, loro gampang cenut. Nek nguasi cahaya perih apa enggak? Bureng, silang burenge. Melak. Bureng apa padang? Nggih. Apa? Nggih. Padang. Mendingan. Mendingan padang ndi sing karo sing gurung diutik? Padang sing kene. Kok iso? Hah? Nggih. Kok iso ya? Embuh. Sepet mawon. Gusti Allah kuwasa. Kayak banyu anget merem. Sarap-sarap mripat sing kesel ilang kesele, sing linu ilang linune, sing brepes mili ilang brepes miline. Sing gula-gula sing mlebu mripat wis. Air rajur metu kabeh, kolesterol mripat ilang. Burunge ilang, padang. Lek melak. Apa padang apa mboten? Nggih, padang. Padang. Rati lebih mboten anu. Saiki nguasi wajahe adikmu kok. Nggih. Wis blureng apa ndak? Tasik bureng. Tasik bureng. Tapi bureng ndi mau karo saiki? Wow. Bureng mau. Lek kacamataan biasa masih mandeng ya blureng. Mboten. Rati mendingan. Rati mendingan. Saiki lek tambah pewadang. Coba kacamata gawe. Ngolak tambah pewadang. Wih, nguasi. Tambah pewadang apa enggak? Bener. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa bureng ngerti? Sarap meripat kesel. Nggih. Lek kesel sarap meripat karena kadang buntu kolesterol. Mulane ana katarak. Mulane kadang gulone sing mlebu ning sarape meripat. Lek kesel linu mesti kene jen-jen. Nggih. Bener. Nggih. Coba mripate anu percaya. Sing mriki nggih. Nggih saedan nama sirai. Sirai, sing ngendi biasane? Lah jenenge niki. Mas niki. Sirai. Nggih. Silang. Rada terus gak apa, gak usah mbek terus-terusan wis. Bojomu sapa jenenge? Mboten enten. Oh, bojone gak ana. Sapa jenenge biyen? Satiman. Satiman. Wong tuamu sapa jenenge? Sadin. Terus ibuke? Masni. Masni. Aku takon, ndi ana mumete? Ono. Alhamdulillah. Kulo tok. Apa meneh wis sing anu? Iki kok pindoni, sok ben pindoni lang waras. Paham? Engko katarak ora tipis ya, alhamdulillah.